Budal berpetualang, guys. Tuh, kacane. Budal berpetualang, guys. Ayo, gawane gedhe. Arit tadi, arit. Iki mbok HP mek apa iki jarene watake entek kluweke. HP mek kluwek, guys. Ning desa yo ngene iki. Lah keraan golek apa bakal jangan tapi suasana guys lah keraan golek bakal jangan nek gone wong-wong ben ora usah tukune karek lombok sing ora duwe rambah. Kau tak seneng nih. Kalau guys keluar. Kono mau pernah. Leca cilik-cilik lo kan mana? Matun di. Yang kau nak sentuh di kue. Kue sama enak iki Mbak Sus. Oh, nek kowe menawa balik, kowe gak nggo arit, Mang. Lah iki opo le? Iki lho sisi dhisik. Alang-alange. Lah timbang kurang 1000 lho. Ora lah iki ana ugrok-ugrok ora kanggo kok. Iki kok. Met Mbah, met. Oh. Loh. Iku. Ndi? Wah iya. Lah aku bendol ka. Aja, ngethek. Ngethek ae. Iki lho. Jajal iki lho. Metu kene lho. Lah pengen bendol blathukku lho. Kudune nggawa anu Mang bakso nggone Pak aku sing dawu ya. Iya. Nek dhuwur iki wong tawal ngene mbok injak. Mbok iki dalane ngene kok. Oh, nang piye? Iki apa dhuwur? Lho, malah angel kabeh. Lah iya. Nggone angel kabeh. Kaya genah iku mang ya. Iya. Piye mek Guys. Ndi. Guys, kilo. Blakrak. Dalane iki kok yo, kuwi dalan ndi? Iya ya. Mau engko nek anjur. Ya. Iki ndek kae cemara iki sing nandur Pak Gubernur Ganjar. Guys, saiki terabaikan. Ya. Ana kates bareng ngono. Alah. Lah iya iku. Iya. Dhuwur iki kan. Iki yo licik ya. Olahraga sore, guys. Iki nggone sapa? Lho guys, sing nang kuwe. Masang getheke, guys. Aduh. Sandalku kok ana rine, tapi tak golek yo ora nemokno. Pemandangane. Mendung. Guys. Mendung ya. Kilowet kluweh.
Wite ngene. Godhonge ya iki kluweh ning gono jeneng napa, Guys? Oh iku. Karek gaduk apa ora? Iya. Percobaan. Terus aku golek konten. Oh. Karek kowe. Lor. Oh. Lho guys. Tak emak iki mang kreseke. Kreseke nang kene. Piye? Karek sapa sing gelem? Iya, kalau logo ya enak. Aduh. Guys, tak endi mang. Yes, kilo. Sing jengene kluweh. Ini tak mungkin aku. Itu pilih. Oh dia lah nih. Lah. Melurut. Wih. Guys lo. Guys, nang kene ana dawu iki lho. Sek ngaleh nggon, guys. Ngaleh nggon. Ngaleh nggon, guys. Ane gazebo lho. Oh walah. Nil. Dil. Oke. Eja. Ngalah kene, guys. Ya lho. Asal aku tukang delok entok ae. Mbok wis sak mene lho. Nanan.
Yo. Iki. Pinter malah mlebune nek. Gak sing gotak sapa, Mbak? Terus gitu. Wah. Ini melayu tuh. Halah, anak-anak kena anak apa? Wes yo. Wes. Ini orang dibuka lagi loh. Iya yo. Wes ah. Iya nah, nom nah. Baliknya boi tawon, kok biasa. Saya nom tidak ngisar ae. Mana ana wae lho. Wah, amat. Wes. Wes tak udarane tunggu susukne kayak tinggal ae. Jadi nek wong ora gene wah gesek kok kene. Namane lah mbun. Yo sing nunggu kok nang iso. Sebab cilik mang lho. Iya, heeh. Wes. Ning kono nom. Iya, itu. Nek cuma gedung-gedung ya tak ketokno nek gen doro kok. Iya. Nek dok Oh, iku gedeke. dadi nek gen doro. Gedek iki tak tinggal aku minggu. Oh, guys. Nek sak kresek bek to. Iki mandume wong sak kampung. Oh, iko. Wes dirucati gedeke ya. Mulai OTW pulang. Matur nuwun Pak Kaji. Hasil bolang guys lho. Hasil bolange walah. Mandumi wong sak kampung iki. Oh walah hasil bolange. Lah nek an kluweh gedhe lho. Oh. Hasil bolang iku lah. Setengah jaman tak sawur kene. Ora ana setengah jam ya. Sesok kalan lodah, kluwah, asem, kluwah. Oh. Wong sitok loro-loro iku pira? Hitung Mbak Ses iku pira? Oh. Jiro, lu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. Iya, kakean ndak engko. Selikur. Mak loro klan lodah kanggo rong dina. Lah iya, wak panggang. Ambil angka atas nganti 4. Iki nomor iki. Mak nggone. Nom iku kaya aku bar mek semono ku nom suta kok iki. Bapak mati. Aku iso. Mbokku gak gelem lho, aku sithik ae. Yang bayan nek nama gelem iku lho. Sing gedhi-gedhi. Aku lho iya, aku loro wis ae. Iya. Tuwak iku lho, sing tuwak. Ben kula lodah nek gelem. Wes, ya telu cilik. Ya. Ya sesuk tak kelane iku. Asem. Sopo? Aku. Wes, kok wong adikku ora gelem paling mak aku kelan dhewe kok. Lah asa. Lah kowe sesuk kelan asem, sesuke neh
Kelan lodeh, kupat tuh. Nah. Iki loro ku lek ibu nang. Mbok kudanan e. Lah man tak au iku ngingetine ngisor. Iya, wonge ngarit. Engko nek ana wong kluyur-kluyur, mbok tawani lah, mbok delikno nggo klon. Tapi kun gak tuwek ntar gak ngono. 3 dina ntar ae cek. Jangan lupa like, komen, subscribe di Mbak Bre Channel.